Ngono iku sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sing ngene kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matul napa? Nek sengkune durna ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali Jatasana. kula Dipun dawuhi dening Bapa Penemban Durna supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Ndrawati nedahaken wonten pundi lenggahipun. Inggih menapa Anggir Lesmana Mandra Kumara. Tegese kowe bakal ngraman negara ing Ndrawati. Kowe bakal gawe geger negara Ndrawati, yo. Sarana kowe meksa Yai Prabu Ndrawati, ngono apa piye? Yun mahapunten. Sekawit Bapa Penemban Durna paring dawuh kalian kula, bilih kula kedah mapakaken Senopati Ndrawati kedah ngasuraken Senopati Ndrawati menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Lesmana Mandra Kumara. Setyaki Udawa ana kene. Sing duwe kewajiban nguturake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng Puswita marang Yai Prabu Duryudana. Aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa. Dijajal nang kene ayo Gage. Kowe apa aku sing tekane pati? Waduh, mboten gadah niat wantun kalian Paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat wantun kalian panjenengan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipun dukani Bapa Penemban Durna. Abot endi Durna karo Baladewa? Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Nggih, awrat Penemban Durna tegese wani karo Baladewa wae kowe. Ayo, rubutan legane aku. Ora mikut kewaton, ora lakon mati dereng aku derajat wani karo Baladewa. Yen awak lareng jagat dan meneng bulan kowe. Ayo Kakek. Ngene iki rak ringkes. Ora usah dadak dolanan tumbak gundule atos ayo. Kowe apa aku sing tekane ing pati? Koko Prabu estunipun. Kowe ora minggat macang kowe pura. Waduh mati aku. Mandek. Durmagati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadangmu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing Caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majenganing pabalatan mbok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki Kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadang Yai Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine Tegese pangkatmu Pengilan Pati. Pangeran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndrawati ning ngeyel dolnane ngeyel. Dolnane ngeyel. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak ngisoring dalamaan.
papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sing kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matul napa? Nek sengkune durung ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali jotosana. Kula. Nek nesu omonga sing ngakon Baladewa. Siap. Kan bali sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula ceng ngajal sampeyan. Kok edan ya. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Ndrawati kudu gelem nutake menyang Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu lah gelem bali nun nyapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat sing ngomong copo. Pol komandan Durmagati wi kula pun resik mundel kabeh Cengkuni kula jotos Durna kula jotos bagus nadyan rupamu ala nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa ning sakake Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik Kurawa bakale tumular dadi apik nggih kula kuwi tetep dadi wong apik sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep mindak sing ora prayoga, mbok eleke. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali yo. Kula ajeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo ning kene? Kula mesti dibales karo Sengkuni karo Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodo, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, siap. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau Cengkuni kalau Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ganggu gawe kemerdekaning negara Ndrawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durmagati. Baladewa Narwati tuwin ares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon
marang Diapanon Cinawi. Oh Ndarawati katingal suwung komplak monggo miturut ujaring para nayaka para Punggawa yen to Yayi Prabu Ndarawati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dana-dom sumuruping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja Ndarawati tunggune nganti sak baline anakku Paranggaruda Samba ya Kusuma Kilatmaka. Ora pati-pati aku bakal kundul marang praja ing Mandura yen to durung weruh timbule anakku lanang Paranggaruda Samba Wisnubrata. Apa ning telenging alas Krendayana Lesmana sing gedhe pangapuramu dene eyang wing dandang manguring jugarake nggonmu tapa ya nggir boten dados menapa eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah pun Lesmana katur ngersa paduka Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga. Iya tak tampa. Pangestune Eyangmu tampanana ya Lesmana. Kula pundi engga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ndadekake gumun rasaning atiku. Dening atase selawase urip ana ing alam padang. Ora nate nglakoni tapa brata, ora nate nglakoni semedi. Lah kok ora kaya sagedhagan iki kowe nglakoni tapa ning telenging wana Krendayana. Monggo kowe lungguh ning Sela Gilang. Patobat. Kowe iki jane tapa apa? Dharma wisata. Ing atase tapa kok patobat. Sak ngisore nggonmu nglakoni tapa kok mbledher kulit kacang. Monggo ya ana wadah. Nagasari barang. Ing atase nglakoni tapa kok sangu panganan lho. Mboten kiyat. Kula menika nggadahi sakit padharan yang menawi mboten maem utawi telat maem kemawon padharan kula sakit mila kula anggenipun tapa nggih mbeta panganan kuwi tegese nggonmu tapa ora tulus tekaning lahir batin lah pripun wong nyatane ya ora kuwatenan kosek to saiki aku tak takon karo kowe janjane nggonmu nglakoni tapa kuwi duwe gegayuhan apa mugi andadosna ing kawuningan Eyang kula menika nampi sasmitaning dewa supados anggayuh wakyuning Jawata ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat wahyuning dewa inggih jenenge apa Wahyu Cakra Dinengratan Wahyu apa anu napa niku jenenge Cakraningrat. Nah, Cakraningrat monggo menika wahyuning ratu. Dasaripun benjang menawi Kanjeng Rama Duryudana sampun lengser keprabon sing dados nalendra kula. Mongko nek kula mboten kedunungan wahyuning ratu menika mangke kula badhe mboten kiyat lenggah dampar mila Eyang kula nglakoni tapa menika kula kepengin kedunungan wahyu patobat yen manyen kaya mengkono becik banget kang dadi gayuhamu Lesmana mula terus nanggonmu tapa nganti besok kowe entuk kedunungan wahyu Cakraningrat mangke riyen Eyang ampun tindak saking papan mriki jalaran sareng kula manah-manah
menawi ndika Kanjeng Eyang boten sabiyantu kalian kula taunana windanana kula boten badhe saged kedunungan wahyu. Mila kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Eyang keparenga sakmangke Eyang bantu kalian kula sageta kula kedunungan wahyu. Carane piye? Eyang minggah wonten ing Kahyangan Suralaya nyuwun wahyu menika saking Iwang Pikulun Bathara Guru. Mangke wayunipun panjenengan boyong tumuli kaparingaken dhateng kula ngaten kemawon kok Yang. Tan samarpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ora ana jamal mengatasi wayu kok dijaluk. Nanging gandeng kabeh mau sing dadi panyuwun Lesmana aku ingkang bakal ngudaneni. Nang apa kira-kira kowe sago ngijoli bebono ingkang ndak bakal ndak ngendikake kelawan kowe? Napa Yang? Aku sago nggayuke wayu cakrane rat bakal mbok tampa nanging aku njaluk karo kowe. Kanjeng Eyang nyuwun menapa? Sesuk yen kowe tekaning pati, kowe ora bakal manjing ning kasuwargan. Nanging sukmamu dadi balane Eyangmu dandang mangure, ragamu dadi panganing baju barat kepiye? Lesmana nembe wahing gelem apa ora? Tobat. Nek kula mati kula mboten mlebet swarga, ora. Kula mboten tinampa sukmanipun, ora. Walah kepripun nggih? Ning gandeng wahyu menika wigatos tumraping kula. Nggih pun Yang mboten napa-napa nek pancen kaya ngoten dipun sekseni bumi geni banyu angin keblat papat segara gunung isine ngrina wengi dados seksi ucapipun Lesmana Mandra Kumara kula saguh benjang pecah dados balaning Eyang Pandya Betari Durga. Nggih mboten ajeng goro. Yen tenan tunggunen ana ing papan kene. Aku bakal munggah ning Kahyangan nyuwun wayu cakrane saka Iwang Pikulun Jadimurti yen lumrah aku ingkang nyuwun mesti bakal diparingake Lesmana. Matur sembah nuwun. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Eyang. Wis to, ora usah kuwatir tunggunen ning kene lak jaluke wayu cakrane ngerang. Pandhita kang kinare wangsit pindha kumbang
Pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi gone wonten pengendikaning Wang Pikulun Jatimurti yen to dina samengko aku pinatah manjalma dadi wujuding kanugrahan ing mapan ana ing angganing titah ingkang wis pinilih nampa kanugrahan saka para Jawata nganti ndak rewangi mudhun saka ing kayiwangan ingkang wigati netepi kalawan pengendikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya ngupaya kalawan titah ingkang padha sekung Subrata maladihening lakoni semedi supaya entuk wahyu cakraningrat ya to yen pancen kaya mengkono ora wegah nggonku bakal kekalangan ngupaya kasuwargan mapan ning wana Krendayana sapa titah utawa satriya ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraningrat muga-muga pener lan ora kleru nggonku mapanake kelawan kasuwarganku. Pandhawa tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Sawirana lan warayang wisikan magulingan lima mak klebat liwat ana ngarep aku. Bareng tak wis padake batu-batu ora pangling iki wujuding wahyu. Ingkang mudhun saka ing kadewatan. Apa pancen keparanyata yen to kowe wahyu cakraningrat? Nyuwun pangapunten Pandya Betari Durga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tak tampa gawe legul gawaning ati ora liwat pangestuku tampanana ya wahyu cakraningrat. Kula pun dinggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa dene paduka Pandya Betari nyegat dhateng lampahipun wahyu cakraningrat katobat kepasang yukya katuju ing inu ora usah aku keroyo-royo prapteng ana ing negara utawa ing kadewatan Kayiwangan Suralaya matur ngesaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nanging nyatane ana ing kene aku wis ketemu kelawan kowe wahyu cakraningrat dina samengko ngertiya yen to aku dadi utusaning putra Ngastinaya kuwi Lesmana Mandra Kumara ingkang nglakoni tapa ning Dandang Manguring. Ingkang kepengin banget kedunungan kelawan kowe wahyu cakraningrat mula ora usah dadak kowe ketayalan golek kasuwargan. Dina samengko ayo to manut kelawan aku kowe tak papanake ana ing ngangganing Radi Lesmana Mandra Kumara. Momong marang putra Ngastinaya wahyu cakraningrat. Kagyat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana mboten wonten jamak maripun ngatasipun wahyu kok mapan angganipun titah sarana dipun peksa kula menika kadhawuhan milih dhateng jiwanipun titah menika kala wau sarana nintringi dhateng titah menika Pandya Betari
menawi trep dados swarganipun ingkang abdipun Wahyu Cakraningrat tetep dados kasuwargan kula nanging menawi mboten inggih kula nyuwun pangapunten kula mboten saged momong dhateng satriya menika kala wau langkung-langkung wantren ngendikanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menawi kula momong dhateng satriya ingkang watak angkara Budi Candala dayanipun Wahyu Cakraningrat menika mboten dados dayaning Wahyu Kanalindran nanging malah badhe mbesmi jagat saisinipun nanging menawi trep lan pantes raga menika kula mong sayekti sak mangke badhe ambabar kesaenan wonten ing Madyapada mila kula nyuwun pangapunten Pandya Betari kula mboten saged nuruti menawi dados pangandika paduka ingkang saking menika kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah kisah saking ngajeng paduka Pandya Betari kula Batobat ya malah mak klebat lunga so ngarepake mendari Pandya Betari Durga Pak tobat. Anggem apa aku ora iso ngoyak karo kowe Wahyu Cakraningrat Pak tobat kowe mlayu tak oyak tak candak dadi apa kowe. Putuku nggir wong bagus. Setemene wong dadi penjangkamu bakal kelakon nanging lha kok merucut saka gembolan wal saka kudangan. Leripun kados pundi Eyang? Kok Eyang kok gembrobyos kados mekaten? Aku oyak-oyakan karo Wahyu Cakraningrat. Dheweke takon manjing ngene nganggamu ora gelem. Tumuli mlayu sing ngarepaning Eyangmu Pandya Betari Durga tak oyak tobat ora kewagang. Jebul Wahyu Cakraningrat kuwi pinter nggone nglimpakake kelawan Eyangmu Pandya Betari Durga. Mula Kang Sanga kuwi ya Lesmana oyaken dhewe ya nggir. Kowe aja wedi tak jampangi lakumu oyaken dhewe supaya luwih tentrem nggonmu entuk Wahyu Cakraningrat Lesmana. mapan wonten ing kidul Kilèn Wanakrendayana. Menika ta warnane putra Indrawati, satring Parang Garuda, Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmaka. Alambahe Tapa Brata.
Tan wonten ingkang ginayuh kejawi amung tumurning wahyu cakraning rat nilar kadonyan nilar kasatriyan ami lalu nglampahi semedi madaning wana Krendayana kocap datanantara dangu katingal ingkang tumiyup saking dirgantara nengge wujuding wahyu cakrane rat mulat putra Ndarawati ngedeng tapa sigra den perpegi dening wahyu cakrane rat nengge putra Ndarawati Raden Samba Raden Kusuma Kilatmaka kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Mastuna sidam sekaring bawana langgeng Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka putra ing Ndarawati ingkang alaku tapa brata semedi ana ing wana Krendayana ora ana ingkang giginayuh kejaba mung tumurning wahyu cakraning rat mbok menawa wis dadi bejaning satru ing parang Garuda ngawruhana ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita ulun pangeja wantaing wahyu cakraning rat Anggir Samba gandeng wis mbok tuku kanthi sarana prihatin mula ora ketang nggonmu wis milara kelawan awakmu dhewe sarana laku semedi kabeh mau bakal ana ijole sarana ulun manjing ana ngangganing Raden Samba apa ingkang mbok gayuh wis kasembadan nanging sumurupa wong kedunungan wahyu kuwi ora gampang sabab kudu duwe watak jujur sarta sabar lan ikhlas aja nganti duwe watak dahwen kemeren pati open luwih-luwih tumindak angkara budi candala kanthi cara kaya mengkono yen to nganti pambeganing Raden Samba kuwi ora iso ngilangake watak adigang adigung adiguna ya nyuwun pangapura yen to aku ora betah mapan ning angganing Raden Samba. Nah yen to Raden Samba bisa nyingkirake watak adigang adigung adiguna sartane nduweni watak sabar ikhlas. Mbok menawa ya Raden Samba ingkang wis pinilih dening para Jawata bakal pinardawa kamulyane nedhakake Nalendra ana ing nusa Jawa iki Raden Samba. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdha-kura rek kiri-kiri ro nang kono magawe gelar magawe gelar ira wang-wang ora dalah nadyan nglakoni tapa nanging capet-capet aku krungu ngendikaning
Priyayi ingkang paring dawuh kelawan aku yen to sejatine ngemrepake kelawan aku wujuding wahyu cakraning rat. Mongko wis manjing ana ing angganing Raden Samba. Alah dalah. Yen ngono wis ora angel nggonku ngupaya tumurun ing wahyu cakraning rat ketitik tak lakoni nggonku tapa brata. Ninggal kasatyan parang Garuda, ninggal negara Ndrawati. Niatku ora kok kepengin muktekake kelawan awakku dhewe, nanging muktekake kelawan turun-turunku yang bakal pinardawa kamulyane dadi Nalindra. Yen to aku engko bali marang Praja Indrawati matur Kanjeng Rama, Rama, kula kesah menika mboten kok ropian-ropian kula kok mboten remen-remen menika mboten. Nanging kula nggayuh kanugrahan. Kula sampun pikantuk kanugrahan wahyu cakraning rat Rama. Tan wurunga yen to Rama Prabu Ndrawati lengser ke Prabon aku ingkang dakal gumanti ke Praboning nata ing Ndrawati. Mesti wae gandeng aku kuwi kedunungan wahyu. Yen aku gumanti ke Praboning Kanjeng Rama Prabu mesti wae luwih moncer, luwih kondang ratu ning mring Ndrawati. Mastu Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Raden Samba, aku wis weling akeh-akeh aja nganti darbe watak adigang adigung adiguna sabab yen nganti ngumbar kelawan watak kaya mengkono aku ora betah momong kelawan angganing titah ingkang duwe watak sombong ngumuk lan sak piturute nyuwun kala wau matur sembah nuwun. Wah lah bareng Petruk sowan ya wis akeh banget sing kepareng ngaturake nawala. Nggih, mangke badhe kula aturaken baka setunggal ingkang wigati dalu menika sampun kelampahan lan mugi-mugi gedung menika saged dipun ginakaken sak murwatipun jernyatanipun menika saged dipun bangun lumantar swadaya masyarakat. Mila gedung menika mboten kagunganipun sinten-sinten namung menika kagunganipun panjenengan sedaya. Monggo sami-sami dipun reksa, sami-sami dipun lestarekaken, sampun ngantos dipun risak, sampun ngantos langkung-langkung dipun ginakaken dhateng bab ingkang boten prayogi. Mangke mindak bebecer dhateng asmanipun dukuh gejayan ingkang saestu sampun dipun pitados dening para warga sakiwa tenganipun langkung-langkung dening Bapak Lurah ingkang sampun pitados kamanunggalanipun para warga gejayan menika lair batos kebukti saged yasa gedung serbaguna utawi gedung olahraga menika. Sepadosipun ginakaken sak sae-saenipun kabetanipun padukuhan saged ginakaken gedung menika kanthi bebas jar menika para warga sedaya ingkang yasa. Sampun cekap ngaten kemawon mangke nek kokean gunung tanpa guna ndak malah ora prayoga. Ning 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 nong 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 nong. Kalian maca nawala nyuwun langgam aja nggersula. Nggih, kula mboten nyawer, nggih mboten napa-napa. Kanthi bawa pucung cakepanipun menika nyuwun langgam aja nggersula. Nggih, mboten napa-napa ning ketoke kok tetep nggersula ning. Mergi ngisore ana tulisan kula mboten nyawer. Nggih, mboten dados menapa jer. Kesenian menika ora kudu nyawer. Menawi panjenengan lahir batin nyuwun lagu badhe kula caosi. Ora kudu nyawer, ora kudu ngaturake dhuwit 100, 200, 300, 400, 500. Agungipun setunggal yuta supados nyuwun gendhing menika mboten. Wontenipun kados mengaten menika mboten saking menapa-menapa, ora kok Petruk menika gawe peraturan gubuk asmara kudu 250. Podang kuning kudu 300 mboten. Ning menika sih tresnanipun para pepunden-pepunden kula, para kadang-kadang kula ingkang sami tresna dhateng budaya seni wayang kulit. Menika kok mboten ateges ngregani lagune menika mboten, namung menika tandha tresna dhateng para lenggah saking biduan-biduan kula. Inggih menika ibu-ibu waranggana lan para kanca-kanca waranggana. Ning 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 nong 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 nong. Mbok yo mesem rangut pedae apa? Mbok yo kuyu sesat pedae apa? Janji mesem tansah
lali dawake srepek mas pucet rek. Aku bar nonton TV kok rasane kaya ning ati ketir-ketir ya, Tru. Lah ngopo? Kuwi lho,